Halo Kes, balik maning karo Enyong. Ya wong ngapak nongol maning sing lagi dadi babu nang luar negeri kiye. Ya kowe. Kiye mengko sore Enyong garap masak kaya kiye akeh. Ya kiye kur lawe tok semene akeh ngono ya. Oke, ngono. Ye, enak-enak kabeh ora ana sing ora enak ngono. Mengko sore iki wis tak beresi. Wis beres wis tak bunteli kabeh tak lebokna lemari mening ya tak lebokna nang kulkas kaya kuwe lemari kulkas kaya kuwe ya ngono ben ora rusak dadi nyong garep kerja liyane kaya kuwe ya yuk ngono ya wis kaya kuwe bae ngono siki garep tak beresi maning.